untuk Anda semuanya. Yuk kita joget bareng-bareng, kita goyang bareng-bareng bersama Agursa Kalisa. Ayo yo. Bareng-bareng kita joget semuanya. Yuk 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 yuk. Kita goyang semuanya, yo yo yo. Yuk bareng-bareng kita joget semuanya bersama Agursa. Warungnya dibuka, ditata sendok canggire, panas kebul-kebul nyamplon tenan wedang rondene, teteng remang-remang manis-manis belayane, sendela mopotro sing dipikir mbok ora rumangsa. Gawe bingung atiku, dipikir mbok ora rumangsa, esemane bakune gawe bingung atiku, lirikane aduh gawe bingung atiku. Iki piye, iki piye, iki ora sandel mapotro sing dipikir kok ora rumangsa. Kocok-kocok Kalisa, tepuk tangan dulu untuk Kalisa sore hari ini yo. Ayo joget bareng-bareng semuanya. Warungnya dibuka, ditata sendok canggire, panas kebul-kebul nyamplon tenan wedang rondene, foto remeh-remeh manis-manis pelayane, sandel mopotro sing dipikir kok ora rumangsa. Sendela mopotro sing dipikir
Atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saged dirawuhnya wonten ing kali sapunika Gusti Allah ingkang maha kuwasa kersa paring widodara atur para kanca atur pambagya dumateng Bapak Ibu sedaya sangga bayi pikir lan tenaga sarta bantu lawan jiwa raga mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring widodara kita sesuwun dumateng pangeran sageta nindakake kewajiban derek dawuh Gusti ingkang pangeran ingkang kasebat ing dalem Al-Qur'an Nabi Muhammad ingkang dados utusan diutus dening pangeran Den gambar ke Raden Janaka salat kang kuat den gambar ke Werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacagama nalika perang bentur Bratayuda pancen nyata ana tanda-tanda Jawa agama Islam iku pancen luwih utama sing kebak para sanga kang duwe gelar Raden Sajaka Kalijaga anggone nyoba lewat susah payah akeh godha lan uga ujian ning nyatane wali songo kasempatan bacot critake rukune same wewayangan sadat loro den gambar ke Raden Janaka salat kang kuat den gambar ke Werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacagama nalika perang bentur Bratayuda sahadat loro dan gambar Raden Janaka salat kang kuat dan gambar Werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacat agama nalika lagi para tempo
Ada bulan Maulud, bulan yang besar sekali. Ada bulan Maulud, bulan yang besar sekali. Iku peringati di acara tasyakuran. Mari kita bersama memperingati. Mari kita bersama memperingati oleh kaum Islam memuja dan memuji. Ayo para kanca kene, ayo para kanca nonton reog ning kene. Kali sak selokera pancen aki duwe gawe. Pada bulan Maulud, bulan yang besar sekali. Pada bulan Maulud, bulan yang besar sekali. Untuk meringati acara malam ini. Bilih sampun cekap kang kados atur kawula. Bilih sampun cekap kang kados atur kawula. Menawi lepat nyuwun kuring pangapura. Langsung dipercepat Banyuwanginan. Kita menghormati kaum muslim beribadah sholat maghrib karena masih ada satu lagi tarian. Yuk kita persembahkan Banyuwanginan mengetan Jawa Timur. Yuk konco. Ayo yo. Ayo ke ayo ke. Putar yo. Kerajakan Banyuwangi Raino bengi ing tau sepi lanang wadon hanyut kami ilangane susah ati lumpur ning pasir kasiran sembur-semburan selendongan manuk-manuk seliweran lanang wadon Banyuwanginan nanging kana ing pikiran pinggir pesisir kerajakan
sing urip barengan sir-siran ambi kendaan gede asli banyu wanginan sir-siran ambi kendaan gede asli banyu saya si putri sing panggung mata kemari menurut panggilan panggung ke panggung sadar sering bergoyang buatkan waktu dan sampun paripurna sampun paripurna kang dados atur kawula menawi lepah sampun paripurna kang dados atur kawula menawi lepah nyuwun mugi pangapura. Oh
badane rasa ingkang bimoco iram-iram kawula ingkang miturut agama. Ayo kaum muslimin muslimat serta ansor lan fatayat padha kiyato anggone panghormat maringi sing nabi Muhammad ampun wong urip lan manghormat yen ana ing akhirat bakal keparingan sing selamat Ayo prakoco podo olahraga supaya badane rasa sinambi maca irem-irem kawula ingkang miturut agama. Ayo bangsa dulur Islam sedaya kepareng kanggo matono mareng meloke nabi junjungan kita Nabi Muhammad. Ayo bangsa dulur Islam sedaya kepareng kanggo matono mareng meloke nabi junjungan kita Nabi Muhammad. Oke, terima kasih. Langsung saja kita persembahkan untuk tarian selanjutnya, tarian terakhir. Tentunya sebelum menghormati kaum muslim beribadah.